bingung saya tambah-tambah linglung iwak kremet pangan welut iye maneh wos barang kebar pripun kapripen minta ampun katiban amen boten ampun ke kajeng nambahi bingung jarene wong keton yen digagas boten Sintana sing purun karasane mantun anggo tangga ngalamun ketonku nganti setahun ampun ampun
Kajire Tresno Tinaling jiwa gegandrung parasmu ya nanging apa tak lakoni nompo kasunyatan tresno kowe sumanding wong liya ngapuranen aku yen ninggal kesliramu nanging hatiku wis dudu duwemu Gusti tansah krungu apa penyunanmu muga kowe enggal ento gantiku hati durung lilo
dan suci padanya. Kalau kata
ku tak akan musnah. Nyapos.
ramyan ingkang sasongko kemenyar mangrengga ruming guru Hanjrahing kang puspita kang suliring samirana sekar gadu ko gandanya
weh raras arananing driya sembut dunggenya kemarang abiyantara kridanipun para kanca kadang pamatri Buddha Jami kang wis tinggal sampun kemarang sembut kapurwakan para kanca kadang Ropadung Mahanate ungguling gongso sinatan satoto madaning pepanggonan kridanipun Triwidawati satoto madaning Pandai Pagelan Agung Panggan nyawiji gumelaring para kanca kang kemarang sembut nganti senjotasmu jamus katen saking ladan silondo penggenya kemareng sembut hangai karyo direkan regenging swasana pagelan tasakuran boyong mandu ingkang ngusnatan sebutan rantu laksitaning ati curpan kemareng sembut kababar mataning Pandai Pagelaran ngiras pantes para kanca kadang pametri Buddha Jami paring sembut ngabiyantara atur kekeningan saking satas kunjuk saking propagong tamu para dini para kanca kadang Widawati tasih pareng sembut ngabiyantara kanthi lelenggahan langkung pareng pinaklengakan skejo kanthi madu martikaning penggalih hamirsani godheng para kanca nggih pareng sembut hamur wakani pagelan panggan
aran pate suwanda lalala kuwa ni
sing satis kunjuk saku merupakan tamu sinabet ing samanggih handran tulak setaning ati jero paning kemarin tumapak itibalilah kumiling para kanca paning kemarin kaporwakan wonten madaning pagelaran ing panggalgan menika tansah emut dawing para nastis mugya lumampahing para kanca datan laku ing cidra. Karayun kabagian kabangkas warasan tansah sinandang kajusaken promaku tamu kaporwakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sembah sungkem saking rejanipun para kanca kadang pametri Budo Jambi JSW campur sari katur sanggihan promaku tamu mirunggan para pinsepuh ingkang satu pantes hanami pakurmatan langgung-langgung saperangan pangarsani pandegahan para pangarsani desa minggahipun poro-poro pangarsani agam tartamtu mboten pareng sebudha sinepas tunggal Bapak Sawiji sabdayanipun ingkang satu pantes hanami pakurmatan dhateng katemben tumanduk sangyaning propagung tamu putri makakung warganing tasakuran boyong mantuh ing paling niku sampun paring sebudha cumondhok wonten makaning pandai pagelaran agung ingkang satu lebih budi muga tansah manggih syukur rayu wilujeng siyang tunggap sonten pinak lengkakan sketso datan kata lempen para kanca kadang ngabiyantara malih lumantar para kanca kadang Wijawati ingkang badhe kemaring atur pagan panglipur wonten ing palinggan niku setunggal Bagus Sawiji kemaring jumeneng saking satapis make in Solo 3 wonten palinggan Kosan Mursatoto paring jumeneng Mbak Putri Pur Nami
kang campur saka kang papan putih kemauan. Dipalingan miko ugi nyawiji make in Boyolali. Bareng jenenganipun diajeng. Iya. So. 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 Sampun bareng sembada jumeneng widowati kekalih wonten Mbak Putri Purnami wonten Delia. Saya samtampis make in Sragen tebih dalemipun. Bareng jumeneng diajeng Kartika. Jo. Oh. Jo. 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 Ya. Sebetulnya biantoro karo pertemuan kang sampeyan sampeyan katingat jeng siang langkung Mbak Putri wonten Mbak Lia. Paipun Mbak Kartika ripalinggan kalau Budi Cies badhe lampahing merkonco ngantos paripurna pagelaran. Salam pambuka CS kang bareng lumati.
Parwati salam pambuka wonten madaning Pandai Pagelaran Agung ingkang menika kawis tinggal pangombyong putra pinanganten sinarimbit ateng wasta dumateng panjenengan para kadang-kadang among tamu. Tartamtu nampi sasmita dumateng panjenengan kadang pamjawara kados pundi kepareng lumati kaperwakan wonten ing palenggan menika saking sautampis ngiras pantes katenggo para kadang-kadang pangombyong putra pinanganten sumondhok wonten madaning pidalem saking panjenengan pamugati. Saking sautampis para kanca bari paring kandhek laksitani ngadi paring kadhiraken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sintang goyong ras puja hastawa puji hastuti hastungkara. Kunjuk kameraning kawasa murih pepanggihan siang punika kula panjenengan sami tansah pinarangaken kempal manunggal manggih suka rahayu mulya. Panjenenganipun para tamu ingkang lodhanging swasana kepareng hangestreni tumapaking upacara pepaman wonten sasana pinanci kula pun Joko Purnomo kepareng kapiji saking panjenenganipun pamangugati Kiyo saksana kula kepareng manjing sasana kandha ngaturaken rantamaning adicara. Saderengipun kula kepareng matur para tamu. Kepareng kula dherekaken karapaken ras wonten madyaning ijazah sekaring kepareng ngaturaken panengku puja kunjuk kameraning kawasa murih pepanggihan siang punika tansah raharja arahayu agung basuki. Para tamu winastan JS Mustik Campur Sari kepareng ngormati menggah tinadbukaning adicara sesanti mugi mulya ing sakara. Martiking tias kamartikan Bukitan satu berdasang iyo para tamu Waradin Putri Kakung Raharaja Niskala Winenggo sagunging pakormatan winantu sagunging kararja wonten madyaning sopa langkung ngrimpin kula ngaturaken sembah sungkem bekti kunjuk wonten karsanipun para pepundhen bini sepuh sesepuh miwah para aji sepuh ingkang saestu tuwajuh sanes-sanes pepacut jumbuh kinarya pituduh ing reh karmaning kautama. Para pangemban-pangembating praja satring nagari minangka pandam-pandaming para kawula dase ingkang satuhu bagya mulya. Para alim, para ulama, para santri, para pandhita ingkang hanggung mastuti dumateng pepianing kautaman wiwadanganing pagesangan. Para warganing baligyan kakung semana putri ingkang kinasih dening Gusti. Amit pasang paliman tabi mugi ninepat saking siku dedaning Gusti ingkang Maha Kawasa. Kaliyan kula ngadeg wonten ngarsa panjenengan sadaya luput saking uda negara. Sedaya atur kula ingkang tanpa rintu. Sedaya mung tansah dalem risa ing kamardikan nadyan estunipun kula mangertos.
bilih panjenengan sadaya kasumsa manggenipun ngawontenaken bawa udara sasa tresna kan para kadang ingkang estunipun awrat anggen kula ngembun pandut mestuti karsa kasaning Sang Rama Gogadi pramila sasampunipun repat sinaruda ingkang samya rawuh ingkang sedaya sampun kersa netasaken sing kadarman anggluntur pangestu dumateng panjenenganipun pamengku gadis sekalian mila kandhila danging swasana keparengipun dereng ngaturaken tata urut rantaman adi cara boyong pinanganden ing rikalenggan punika kaperwakan rawuhipun Jiratmaja pinanganden sarimbit saking Wisma Palerman jubujuk wonten sungapaning bali wisma samangke Jiratmaja pinanganden sarimbit kepareng kandhik sawetawis saperlu ngadani upacara pasrah panambining Jiratmaja pinanganden sarimbit ing samangke ingkang kepareng Handrawung Krida hanampi pasrah ing Jiratmaja pinanganden sarimbit niki panjenenganipun nampi pakurmatan Bapak Abdul Rohim jinajar kanthi jumeneng panjenenganipun Bapak Wandi dalah panjenenganipun Bapak Sunarto paripurna ing samangke pasrah panambining Jiratmaja pinanganden sarimbit panjuwun saking panjenenganipun pamengku gati kalajengaken adi cara tumplak punden ing samangke adi cara sungkeman wecangan suci dalah panyebaring udi-udi ing samangke kapaitis panjenenganipun kadang kula sepuh Raka Mas Budi paripurna tumplak punden ing samangke ingkang hamangku tumuten badhe ngaturaken babaring raos pangraos sinebat atur pambagya raja ingkang pareng hanjatin niki panjenenganipun nampi pakurmatan Bapak Sutrisno jinajar kanthi jumeneng panjenenganipun ingkang hamangku gati sekalian ibu tina diceleng kang oko pungkasan niki paripurna ing barikyan ingkang kapratandha menawi panjenenganipun para tamu sampun kepareng angkrep pasugatan pungkas kaniwaratin lumalar kadang pramulati berkadang mager sari kasaru Jiratmaja pinanganden sarimbit sampun pareng mandhap saking sasana Badrayasa arsa tumuju wonten sang ajeng ing wiwara saperlu jajar wayang ngetepaken jengkar kontinipun para tamu pratandha cetha rambung ing barkan samangke kepareng lenggah satus narudya nyebaron kawis ngantos dumugi paripurna ing barkan samangke nuwun kawula sasampunipun katur pratelan adicara boyong pinanganden ingkang kawangku panjenenganipun Bapak Sumarno dalapranipun Ibu Sumarumi titiwanju menika kepareng ngancik upacara gati nggih rawuhipun Jiratmaja pinanganden sarimbit saking Wisma Palerman tumuju wonten madyaning sasana barigyan jengkaring Jiratmaja pinanganden sarimbit pinaringan karaharjan pindhanipun piyantun ingkang jumanggah pinanggih panjrahing puspita ingkang wanca warna Suting Indra Praja
lenggah ing sasana pinanggil Sri Atmaja pinanganten saripun. Isa mangke jubujut wonten sungapaning Bali Wisma Sri Atmaja pinanganten saripun kepareng kandhek sawetawis. Ing samangke sapeluhang ngandhani upacara pasrah panampining Sri Atmaja pinanganten saripun. Ing samangke ingkang kepareng gantrawung krida hanampi pasrah ing Sri Atmaja pinanganten saripun niki panjenenganipun nampi pakurmatan Bapak Abdul Rahim Sugito. Jinajar kanthi jumeneng panjenenganipun Bapak Suwandi telah panjenenganipun Bapak Sunarto. Ing samangke ugi kunjuk panjenenganipun Cundaka Basa saking panjenenganipun Kadang Besan Sutresna ing kepareng samapta ing samangke kepareng hamasrahaken Sri Atmaja pinanganten saripun. Satata tititataning gati Sri Atmaja pinanganten saripun sampun jumujug wonten sungawaning Bali Wisma. Ugi panjenenganipun Cundaka Basa saking panjenenganipun Kadang Besan Sutresna ugi sampun samapta. Ugi panjenenganipun nampi pakurmatan Bapak Abdul Rahim Sugito ingkang pantes tinuding minangka basu saning pangandika panampi saking panjenenganipun ingkang hambang gati ugi sampun samapta. Pramila makaten tumapa ing upacara pasrah panampi kasumagaken wonten ngasanipun para ingkang sampun piniji sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim amma ba'du. Katur ngarsa ngandika para pinisepuh sesepuh tuwin aji sepuh ingkang satuhu luhuring budi ingkang panes kinabekten. Katur para bapak ibu alim ulama, bapak ibu pangarsaning agami ingkang kita tenggo-tenggo Maidatul hasanipun ingkang pinundi. Katur ngarsanipun para nayaka punggawaning desa Ngagrong ingkang kita dereki sedaya perintahipun. Katur sayaning para tamu kakung putri ingkang dahat kalingga murdaning akrami. Wabil khusus katur ngarsanipun Sohibul Bait, Sohibul Hajah Bapak Sumarno sekalian garwa ingkang kawula mulyakaken. Kanthi linambaran pepayung Budi Dharma miwah ngaturaken sewu agunging aksama mugi pinaringna kawula cumantaka marak mangarsa anggemil kamardikan pangandikan jingandika para lenggah sadaya menggah wigatos sing atur kawula pinangka talanging bangsa talanging basa
Bapa Surasa sekalian garwa kinen angaturaken wigatos sing sedya piswanan kawula. Pinangka purwaning atur kawula sumangga kawula dherekaken ngujukaken raos syukur lan pandonga. Kunjuk ngarsanipun Allah ingkang Maha Loka ingkang sampun paring sih wilasa dumateng kita sadaya. Saengga ing saat punika kita kepareng kembal sajoga mahargya wonten ing pahargyan punika kanthi manggih suka boten wonten alangan satunggal punapa. Salatullah wa salamuhu mugi-mugi tansah katetepaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi tansah lumintu dumateng kita sedaya ingkang rawuh lan mugi-mugi kita sedaya tansah pikantuka syafaatipun Kanjeng Nabi sae syafaat wonten donya langkung-langkung syafaatul udma benjang wonten ing yaumul kiamah. Kunjuk ngarsanipun Bapak Abdul Rahim ingkang kepareng jumeneng angembani wuwus pinangka sulih salira Bapak Sumarno ingkang kamulyakaken parenga kawula enggal angaturaken wikados sing sedya paswanan kawula. Ingkang angka sepindhah ing saat punika kawula anganti yanipun Bapak Surasa sekalian garwa ingkang kadherekaken sedaya sanak kadang pamong mitra saperlu silaturahmi saha tuwi Bapak Besan Sutresna yanipun Bapak Sumarno sekalian Ibu. Mugi-mugi silaturahminipun kawula sak rombongan saged samsaya nglaketaken anggenipun pasderekan lumantar bebesanan antawisipun Bapak Surasa sekalian garwa saha Bapak Sumarno sekalian Ibu wonten ing dukuh punika. Dene ingkang kalih Bapak Surasa sekalian garwa boten supe ngaturaken salam takzim kunjuk dumateng Bapak Sumarno sekalian Ibu saha ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk dumateng sang yaning para pinisepuh ingkang kepareng rawuh. Dene salam takzim saha sungkem pangabekti kaaturaken kanthi winedar atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kanthi pepuji mugi-mugi piyambakipun Bapak Sumarno tansah pinaringana suka bagya rahayu basuki. Dene atur ingkang ketiga kawula kepareng nyowanaken putra temanten sak kembaran nun inggih yanipun Nak Mas Bagus Agustiawan putra kakungipun Bapak Sumarno ing dukuh punika ingkang sampun sembada anjatukrami anak istrinipun Bapak Surasa ingkang anami Diah Ayu Istiqomah. Dene ijab kabul putra kalih sampun kelampahan kala wau enjang. Dipun ijab kabulaken dening Bapak petugas kantor urusan agama Kecamatan Gadaksari. Saengga ing saat punika putra kekalih sampun sah mungging agamilan pemerintah. Dene putra kekalih saat sampunipun kaijabaken enggal dipun panggihaken saha dipun wiwaha sak cekapipun miturut adat widiwidana ingkang lumampah wonten ing dukuh Karangboyo. Saengga saat punika putra kekalih sampun sah mungging adat istiadat ingkang lumampah.
Gegandingan putra kekalih sampun kaijabaken, sampun kapanggihaken lan sampun kawiwaha sakcekapipun. Pramila ing saat menika gegandingan putra kekalih sampun lumarap wonten ing madyaning pahargyan kanthi nyebat kalimah agung Bismillahirrahmanirrahim. Putra temanten sak kembaran kawula aturaken dumateng Bapak Sumarno sekalian Ibu. Mawantu-wantu panyuwunipun Bapak Suroso kan garwa ing mbok bilih sakala wau anggenipun miwaha putra kekalih wonten kekiranganipun amargi kapendhet ringkes. Bapak Suroso namung nyuwun agunging sambuddha paksami. Semanten ugi temanten putri adik istiqomah. Sanjanta ketingal lampun sampun ageng aning menika namung jenggorongipun. Mila babakan wonten ing kekeluargaan namung kapasrahaken dumateng Bapak Sumarno langkung temanten kakung borong anggenipun andidik angrengkuh anggula wentah putra temanten putri supados saged dados tepa palupi wanita ing padekan punika. Salajengipun monggo-monggo kawula ndherekaken nyuwun dumateng ngarsanipun Allah SWT, mugi-mugi putra kekalih samangke enggal sageta atut runtut pindha mimi lan mintuna dumugi puputing yuswa saged mujudaken keluarga ingkang harmonis lan serasi, sakinah mawaddah warahmah enggal pikantuka pituasing panbayan arupi putra kanthi prajanjen brayat linancang. Salajengipun sawan kawula sarombongan salebetipun margi panggih pasar, Bapak Suroso mundhut sekedhik oleh-oleh jajan pasar kagem pisungsum pinangka atur pangabekti dumateng Bapak Sumarno. Dene jajan pasar ingkang boten sepinten wujud lan pangaosipun mugia katampi lan sageta ndamel renangi penggalih. Semanten ugi nggih bilih wonten kekiranganipun Bapak Suroso namung nyuwun agunging samudra pangsami. Salajengipun sakpari purwaning pahargyan ing sonten punika kula sarombongan samangke enggal badhe nyuwun pamit wangsul. Mugi-mugi wangsul kula saking wisma dalem pahargyan dumugi griya kula suwang-suwang pinaringana wilujeng saking pringga bayaning margi. Semanten ugi kawula sarombongan pangambyong temanten ing mbah bilih salebetipun kawula cumandhak wonten ing dalem pahargyan punika nggadahi kalepatan tandang tanduk solah bawa saha guneman kula sarombongan ingkang boten damel rengenaning penggalih. Kawula tansah mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangsami. Semanten ugi kawula pinangka talanging atur saking yanipun Bapak Suroso ing mbok bilih anggen kula matur wonten gonyak ganyuk ing wicara kisruh ing parama sastra kirang trapsila subasita ingkang senglar ing reh tata krama kupat dudohe klapa sedalepat mugi den adung ing aksama. Rinaos cekap atur kawula wekdal kula laksanaken dumateng kadang pranatara pinituping atur wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rineka rinupaka
patruntut paguting wicara datan kuciwa nalika sawana tumanggaping atur saking pamengko karya pineragan panjenenganipun nampi pakurmatan Bapak Abdul Rahim Sugito. Kunjuk panjenenganipun sasana waloyan kaaturaken sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a alladzi khalaqa minal ma'i basyara wa ja'ala minhu nasaban wa sihra. Assalatu wassalamu ala asrafi khalqil jama'a Sayyidina Muhammadinil Mustafa alladzi turja syafa'atuhu minal yaumi ilal huda wa ala alihi wa ashabihi ahlas sidqi wal wafa. Hasantukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada wa dafa'tu ankum su'a bi alfi alfin la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Nuwun kunjuk wonten ngasanipun para pepunden, para bini sepuh sesepuh mewah haji sepuh ingkang tuhu lebda ing reh darmaning pangayoman ingkang pono ing pamawas tuhu sanget ingkang kinabekten. Wonten pangarsanipun para alim, para ulama, Bapak Kiai pangarsaning agami ingkang siang pantoro rati tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi pinangka panuntun kiblating manembah dumateng kawula dasih ingkang tuhu pantes sinebat minulya luhur ing budi. Pangarsaning bebrayan agung manggalaning desa miwah tetuangganing padekan miwah padusunan. Mliginipun panjenenganipun Ibu Kepala Desa mandhap para perangkatipun ingkang tuhu wicaksana ing budi, tuhu sanget ingkang kula hormati. Wonten pangarsanipun priyagung tamu warganing pasamuan kakung dalasan putri ingkang tuhu kalingga murdaning agrami. Kadang werda muda krida dharma, kadang-kadang pametri budaya campur sari JS musik ingkang winengku suka tuwin basuki ingkang kula hormati. Linangkung kunjuk wonten ngasanipun kadang besan sutresna. Panjenenganipun Bapak Suroso sekalian garwa miwah kulawarga ageng ingkang kepareng lenggah wonten ing Purwaganda sampetan ingkang bagya mulya tuhu sanget ingkang kula hormati. Nuwun amit pasang paliman tabik tinebihna ing ila dunine patok ing tolak sarik dumawaing tawang toang. Kaparengna kula nderek semula matur sawetawis kapara nigas wacana gempil kamardikan kunjuk wonten ngasanipun priyagung tamu saedanipun. Labet kula sinayara saking panjenenganipun pamuga gadya niki panjenenganipun Bapak Sumarno sekalian Ibu Suparmi. Kinen hancang kepim nenggah adicara pasrahing panampi. Anamung saderengipun kula matur kanthi lajengan. Wanci prayogi dinten piniji menika semangga para rawuh. Keparenga kadherekaken hangangklungaken jangga pangkayah kojeming pratala. Pratelakaken agenging raos pangalembana syukur. Kunjuk wonten ngarsa Allah ingkang Maha Agung ingkang katitik tasih paring kathahing kanikmatan. Dumateng handika sami dalasan kula ing wekdal menika satmah saged kempal manunggal hanya juga wonten sahandaping taratak pahargyan kanthi ginanjar ing kawilujengan saha tansah seben ing pambengan. Waosan selawat jinatan salam mugi tansah kunjuk katur wonten ngarsa dalem junjungan kita Nabi Agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah katengga kasantos ingkang dados syafaat tuwin pitulunganipun awit gumelaring panggesangan wonten ing lokapana prapteng lokabaka kanthi kepaing panyuwun mugi-mugi andika sami dasan kula estu kagolongaken kalebetaken umat ingkang pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Para pepunden, para bini sepuh priyagung tamu saedanipun ingkang sangat kula hormati, keparenga
hanya kecaken anggen sami sumo pinara anggah sawetawis kepareng kula kepan badhe amiwiti ing gati. Ingkang menika kunjuk matur dumateng panjenenganipun ingkang tuhu sanget-sanget kula hormati panjenenganipun Bapak Nur Salim Suwarno ingkang minangka Sang Cundaka Dharma Wicara saking panjenenganipun Bapak Surasa sekalian garwa. Kapurwakan panjenenganipun Bapak Sumarno sekalian nderek mangayu bagya kanthi rawuh panjenengan sak gutrah kula wangsa. Rawuh panjenengan kepareng silaturahim mertuwi kadang besan ingkang menika katampi kanthi raos bombong birawaning manah. Mugi-mugi rawuh panjenengan kalian nganti para gutrah kula wangsa kanthi niat silaturahim mugi-mugi tansah ndadosaken tambah rumaket supaketing kekadangan ing antawisipun kulawarga ageng saking panjenenganipun Bapak Surasa menapa dene kulawarga ageng saking panjenenganipun Bapak Sumarno sekalian. Menggah kelajenganipun panjenenganipun Bapak Surasa kepareng paring salam takdim miwah sungkem pangabektos. Ingkang salam takdim kaparingaken dumateng panjenenganipun Bapak Sumarno sekalian. Ingkang sungkem pangabektos mugi kunjuk wonten ngarsanipun para pepundhen para bini sepuh priagung tamu saedanipun. Ingkang menika tansah katampi kanthi raos bombong birawaning manah suka minaning penggalih. Wondene salam takdim mugi tansah amimbuhi ndadosaken sarana anggenipun sami kekadangan tambah langkung sae. Lan ugi hamahanani anggenipun panjenenganipun Bapak Sumarno ngadani pahargyan satemah pikantuk kabejan kamulyan kawilujengan purwa madya hingga wasana. Wondene sungkem pangabektos ingkang mugi kunjuk wonten ngasanipun para pepundhen para bini sepuh priagung tamu sadanipun ugi lumantar kula katampi mugi tansah amimbuhi bagya mulyanipun para pepundhen para bini sepuh priagung tamu sedayanipun kanthi kula aturaken alaika wa alaihimussalam warahmatullahi wabarakatuh. Kelajenganipun atur panci kasinggihan kala wau panjenenganipun Bapak Sumarno kepareng ngutus salah satunggal tundakaning lampah. Inggih awit sedaya atur panyuwunan sampun sinembada ing karo lumantar ing kula panjenenganipun Bapak Sumarno sekalian estu ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ewondene anggenipun mahargya estu boten wonten lepat saha kirangipun malah kapara ndadosaken bingahing manah mliginipun kunjuk panjenenganipun Bapak Sumarno sekalian sepisan malih ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nggih awit tetela kawuningan temanten sarimbit sampun sawega ing karya saega ing gati wonten ing saandhaping tlatah pawihan ingkang menika sampun kaparingaken wangsul wonten ngarsanipun Bapak Sumarno sekalian Ibu Suparmi ingkang menika lumantar kula temanten sarimbit katampi kanthi raos hormat saha bombong birawaning manah kanthi kaaturaken bismillah walhamdulillah wala haula wala quwata illa billahil alil adim putra temanten sarimbit lumantar kula katampi kanthi raos hormat babakan panggulawentah ingkang kaborongaken lumantaring kula ugi panjenenganipun Bapak Sumarno sekalian namung saged sendika ing dawuh namung nderek samat sinamadan ing mbok bilih kala wanci putra temanten sarimbit kepareng cumandha wonten dalemipun Bapak Surasa sekalian wonten ing tlatah Purwaganda menggah babakan panggulawentah murih saenipun anggenipun lelomban wonten jagading bebrayan ageng ugi kaborongaken panjenenganipun Bapak Surasa sekalian. Rawuh panjenengan kepareng hanganti angsul-angsul jajan peken ingkang kaparingaken dumateng panjenenganipun Bapak Sumarno sekalian. Lumantar kula katampi kanthi raos hormat ugi bombong birawaning manah mugi peparing panjenengan estu amimbuhi tambah rumaketing kekadangan lumantar angkloron tunggalaken ing antawisipun putra kakungipun Bapak Sumarno ingkang sesilihipun anak Mas Bagus Setiawan kalian yuga pawestrinipun Bapak Surasa wonten ing Purwaganda ingkang asilipun genduk
istiqomah. Ingkang kelajenganipun ing mbok bilih rawuh panjenengan ugi kepareng hanganti kadang wanda kulawarga. Estu rawuh panjenengan boten wonten lepat saha kirangipun. Malah kapara kanthi karawuhan panjenengan estu ndadosaken tambah regenging swasana pahargyan prasaja ingkang kaadanan panjenenganipun Bapak Sumarno sekalian. Purnaning gati ing samangking mbok bilih sampun kepareng purna pahargyan ing kaadanan panjenenganipun Bapak Sumarno, panjenenganipun Bapak Surasa Miwah Gotrah kula wangsa kepareng ngersakaken kundur saking papan menika ngatos dumugi dalem panjenengan suwang-suwang panemong derek memuji mugi ing gar kundur panjenengan sedaya awit ing papan menika ngantos dumugi dalem panjenengan suwang-suwang tansah kalis ing pringgo bayaning marga niskala nir ing sampikala caket saking rahmat saha ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Ngarsanipun Bapak Nur Salim Suwarno ingkang kula hormati, ing mbok bilih atur panampi kula namung gaduk semanten inggih namung mekaten gaduk ing pangangen-angen. Pramila sedaya lepat sedaya kirang atur panampi kula estu pribadi kula nyuwun ageng sih samudra pangapunten. Ugi anggen kula matur wonten ngasanipun para pepundhen, para pinisepuh, priagung tamu saedanipun. Kirang subasita, kirang tata basa sedaya kelepatan kula tansah nyuwun ageng samudra pangaksama. Ing wasana pinangka pinutuping atur kula. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salukutan luput sari kemotan tunda bima wijiling pangandika saking panjenenganipun Bapak Abdul Rahim Sugito minangka sulih salira saking panjenenganipun ingkang hamangga gati sekalian. Para tamu, dumapaing upacara pasrah panampi paripurna titiwanci menika Sri Atmaja pinanganten sarimbit kepareng kalenggaken wonten madyaning sasana Badrayasa. Namung saderengipun Sri Atmaja pinanganten sarimbit kalenggaken wonten madyaning sasana Badrayasa kawontenaken upacara adat mbah adat tata cara lan inggih upacara gebyokan unjukan tirta wening. Dumadining upacara kaya tandur